tansah marpamoring suksma sinaksma ya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana palen saking liyep layap bengaluya meningaken cipta Raden Harya Setyaki kawis tingayenta sedakep saluku tunggal suluku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya panca limandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bayu pateng perkara mung sajuga ingkang sinidhi korandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun kayungyon angayati ayaning parutama kaya mati jroning urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sungsu pengarah sajati jati-jatine Sang Setyaki ngatas marang dewane dereng ngantos nampi wewenganing Bathara Kedadak ana naga gedhe sak bangka tingetal nyaut marang Harya Setyaki kakak Kadarta Raden Harya Setyaki Gotan Asanes ing mriku warangka negari Swala Bumi wrangkanira Prabu Narasinga Sarkana Patih Naga Banda riwuhnya naga den kipataken wujud dadi raseksa wah kowe kangaran Setyaki ora dadi ngaling-aling rikala semana wujud munaga saiki wujudmu buta sabaranu dalem Swala Bumi kawulane Gustiku Prabu Narasinga Patih Naga Banda aku ora trima sedaning ratu Gustiku Prabu Singa Mulang Jaya manut tak belakake keparat yen to sediamu kuwi ngraridu gegayuhane Setyaki cilik lara gedhe temekaning pati ora-ora ndak tinggal loncat gelanggang colong kayu ya gelak limpamu
Kadarita kapuleting nganti janggane ro pinuleting pethit kaya pedhut-pedhuta gulune Setyaki. Ananging sangat bagus maksih henget Purwadaksina astane kekalih ngasta janggane naga guluning naga. Rikala semana cilandak Raden Arya Setyaki kauntir ilang wujuding naga ing mriku wonten pusaka gada kang kuning rupane kang awarna sumorot panjaya kencana. Oh, Pragenjong Pak Pong waru doyong kali codhe sapa sing gawe Yaki pangabekti kula katur Pukulun ya pangabekti kita wis ulun tampan dadekake suka marwatan Tyas Ulun kaget rasane atimu inggih Pukulun mboten nyono menawi mengsah kula saged Mancala putra Mancala putri wujudipun araseksa nanging kala mangsanipun wujud dados naga saijaripun naga kula prawasa malah menika dados pusaka walah dalah Yaki kula wonten dawuh Pukulun mengkene ya wis saka anggonira tarak brata gedhening tapanira Jawata mudaneni tegese mituriti apa kang dadi panuwunmu nggonmu gagangake Angersula. Meri kelawan kadang-kadangmu dupeh duweni pusaka. Sira kepengin pusaka kang permati nanging kowe wani tarak brata mati raga. Gedhekke lelabuhan nganti pepatih swala bumi ingkang aran Nagabandha. Wujud raseksa yen Triwikrama wujud dadi naga. Nah, saiki wujud dadi pusaka. Yaki ilanging naga wujud gada wesi kuning. Gada wesi rupane kuning nanging arane pusakamu kuwi gada Kyai Nagabandha. Makaten urut ya pusaka gada Kyai Nagabandha kuwi ampuhe kagila-gila inggih Pukulun makake gunung jugruk segara asat nanging Yaki Pukulun pusaka kuwi aja mbok nggo sumungah sesongaran pamer umuk dupeh kowe duwe pusaka permati. Pusaka kuwi gunane kanggo memayu hayuning jiwa. Kaping pindhone memayu hayuning kulawarga. Kaping telu memayu hayuning sasama. Kaping pate memayu hayuning dawana. Makaten Pukulun. Ya. Mula kantenana sabar narima. Gedhekna atur panuwunmu marang Gusti Kang Akarya Jagat pamriye ben saya ampuh pusakamu. Inggih Pukulun kula istakaken dawuh paduka Pukulun. Nah mula supaya ora sembarangan pusakamu bakal tak papanake ana jroning lengenmu kang tengen yen to ana parigawe kowe mung kari ngeningke cipta
pusakamu bakal mapan ana ing epek-epekmu. Mekaten Pukulun. Ya, meningno ciptamu, menepno rasamu Setyaki. Tanpa upami Pukulun sak sampunipun Godanaga Banda sampun rumasuk dumateng tangan kula. Ya. Yaki. Gedhekno pangati-atimu. Sebab apa? Isih ana tunggale. Mula sing ati-ati Setyaki. Ngestaken dawuh Paduka Pukulun. Wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Duh adikku Di. Eling-eling sira iku mau trah Mandura. Tegese nadyan to sira iku mau cilik wong-wongane gedhe tekadmu. Nganti mbok arewangi kowe tarak brata mati raga bobote nggonmu ngupaya kasekten golek pusaka. Koko Prabu sakmangke Paduka sampun priksa piyambak. Weh adalah. Ya. Saiki pun Kakang wis nyumurupi tuk sumbring lelakon iki ya. Oh, dadi cethane mono nggonmu nyengkuyung kawan Setyaki karana Setyaki ya kalebu trah Mandura. Lha inggih to Koko Prabu. Nyatanipun Paman Setyajid menika kadanganemipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi. Ya, pancen ngono. Setyaki wonten timbalan iki ngadhawuh. Iki isih ana sawetara cunduk kawan wewangsaning Bathara. Dina iki Siadi kudu tumandang gawe. Pandhawa entuk klilip rikala semana saka pakartimu. Lepat kula menapa dudu Setyaki sing luput, trubusaning satru tukulaning mungsuh. Iki sing ngreredu lawan kadangmu para Pandhawa cekap boten ingkang rayi. Bujreng boleh selanat setan podo kekujikan. Kowe kang aran Setyaki ora tedeng aling-aling kowe sapa? Sumurupa aku Narendra Swala Bumi Prabu Narasinga. Aku Kadang Anome wargi Kakang Singa Mulang Jaya. Aku ora trima kakangku mbok pateni yen kowe ora trima arep apa. Ayo belakno seduluring pancen kowe jeleh urip. Ayo maju ke para karsa legane ati. Wah, rak unta malang kowe.
Oh. Oh ah. Oh ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Kacarita Raden Setyaki kaperwasa dening Prabu Narasingha ingkang wis wujud Saradula. Samono Raden Arya Setyaki eling-eling Mulan Jaya jelek kembar wujude dadya Saradula. Ah. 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 Parat, Narasingha, padakno Kang Permati. Waspadakno Kang Permati. Aku sapa? Aku sapa? Waduh, Kakang. Oh, ladalah Kakang. Kakang Singa Mulang Jaya tak rewangi kaya mengkene Kakang. Sejatine aku moh pisah karo kowe Kakang. Arep dikaya ngapa kowe kadangku kowe sedulurku tuwa. Minangka kanggo surying bapa, ya wakiling bapakku. Kakang, aku kudu kepiye Kakang, aku mau pisah karo kowe Kakang Singa Mulang Jaya. Narasingha, apa Kakang? Apa kira-kira kowe lahir batin anggono kepengin ngrewangi karo aku? Iya Kakang. Janjane mun aku karo kowe ora kepengin mati ngupaya swarga. Nanging jebul kewan kuwi swargane beda karo menungsa. Ya pancen kudu mengkono kodrate, Di. Mula kang saka iku yen to pancen kowe wis ngrumangsani kabeh luputmu sarta kowe kepengin gandeng renteng karo aku sing tulus hatimu, ayo bareng-bareng aku karo kowe ngetutake lakuning satriya sing mambek utama ing budi supaya nadyan aku karo kowe mati sampurna ya Di. Iya Kakang, aku manut. Ayo saiki bareng-bareng ditindakake. Oh! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah!